Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kula Gistia Putri Afiati lan acara kula Sasah saking SMA Negeri Tunggal Bojonegoro. Durunge namine Ibu sinten nggih? Kula. Kula badhe takon Bu, asal usul desa niki bisa diasmani Desa Tulungrejo. Iku asale saking ngendi nggih Bu? Bu asale desa desa ini akeh wit-witan nggih omah arah terus ana desa aku sering dibuka kegiatan terus soalnya sumur itu dibiyen makanya wong sing gak duwe sumur itu padha kegiatan nah terus kena apa kok disebut desa Tulungrejo dibiyen desanya sepi terus banyak kejadian wong kelelep akhirnya Wirejo kuwane nah disambungnya sendiri orang yang makin tok jadi desa itu dijeneng Desa Tulungrejo. Oh, alah, nggih Bu. Jadi niku awal mulanya itu saking para warga iku akeh berkegiatan ing bengawan iki nggih. Terus mari ngono akeh bareng sing kelelep niku ya. Makanya iku dijeneng dene Desa Tulungrejo. Nggih, sampun Ibu, matur nuwun nggih. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No one else can beat my true friends. I swear to my true friends, never back down. Stand your ground, my true friends. We're here to defend our crown. Ya apa digayutane jaluk tulung kok malah kepung. Aku ora bingung. Mosok wong kesusahan malah nganggur sih. Weh becik kene takok wong sene kene. Lah, sesuk ae lah aku kesel. Saiki wae lho ben rasa sesuk-sesuk meneh. Kapan meneh kene iso. Iku lho enek ibu-ibu. Assalamualaikum. Nyuwun sewu Bu, kula Sasa. Kula nindakake kakean teng mriki. Kula badhe tanggap. Kepriye nggih desa niki saged diasmani Desa Tulungrejo. Nara disendo. Desa Tulungrejo gampangane ya kok iso dijenengi Desa Tulungrejo ki amarga akeh wong sing njaluk tulung biyen.
Nyuwun tulung dalam hal apa nggih, Bu? Ya jaluk tulung, dawa ceritane iki. Mboten menapa, Bu, kita uga kepengin ngertos. Mengko keturun yen tak ceritani. Mboten, Bu, kita siap memperingatke. Jadi ngene ceritane. Badhe teng Bengawan, Pak, badhe umbah teh. Oh ya wis, hati-hati nggih, Nduk. Soale gawane lah. Nggih, Pak. Nggih, monggo. Pak. Ya apa, Gis? Mbak Yu, tani Mbak Yu. Ngene iki, nek korbane akeh, gak enak sebelum Halo, iya. Mbak Yu. Kok akeh banget ya korban kelelep ning kene. Saiki kudu waspada nek arep ning Bengawan. Korbane akeh banget. Tangi, Nduk, tangi. Ngapunten, Bu, ngapunten. Kan wis tak kandhani mang. Mesti kowe padha keturun. Nggih, Bu, matur nuwun kangge critane. Ngapunten nggih, kula sampun ngrepoti. Ora, Nduk, aku malah seneng iso cerita koyo ngene. Kalian hati-hati yo, lan kita mau pas KKN nang kene. Nggih, Bu, matur nembah nuwun. Nembah nuwun. Oh, Desa Tulungrejo ki. Gampangane ya, kok iso dijenengi Desa Tulungrejo. Oh, Desa Tulungrejo ki. Gampangane ya. Oh, Desa Tulungrejo ki. Gampangane ya, kok iso dijenengi Desa. Wes sa. Saya mau kasih waktu kerja. Oh, Desa Tulungrejo. Please. Soalnya masih getar saya. Lalu, kamera rolling and action. Tangi, Nduk, tangi. Kan wis tak kandhani mang. Mesti kowe padha keturun. Malia. Tunggu di mobil gak sih? Itu nak.
Le kok guyu to le. Bener. Rasane koyo mangan lawuh sate. Senajan saanane sing penting ro kowe